tung tong deng tok tang tong deng tok tang tung tung tang tok tung tang tung tang Aku ki ngapalke kendangan serampat lho, Le. Meh, kabelmu lho. Oh. Wes banter sok keren Mbak Ramuni. Copot karo ora kok ora dunung. Joget ki sing becik ra ngono kuwi kok. Sugeng dalu Mak Cangik Mbak Nggih, sugeng dalu. Nggih, ngapunten awake dhewe ngaturaken gunging penuwun karo panjenengane Pak Yoyo Nggih, utawa Pak Cahyo. lengkapnya adalah Pak Cahyo Kuntul Gedi. Mungkin tak sampluk. Tadi. Ngapunten. Pak Cahyo Cahyo Kuntadi. Heeh. MSN. Nggih, Sembrono iki ora kena digawe sembranan. Betul. Kowe nek ning kono-kono, nuwun sewu, melu dalang kono-kono, sak karepmu. Nek siji iki wah tenan. Aja pisan-pisan wani karo panjenengane Pak Yoyo. Dadi kudu diajeni. Kudu diajeni. Alhamdulillah. Diajeni iki tegese dihormati. Oh, hormat. Iki Bapak dalang sing Waduh, Pak Cahyo Kuntul Gedi. Hormat. Grok. Iki ora hormat Mas, ora kok ngono kuwi. Pripun? Maknane iki diregani ngono lho. Oh, diregani. Menghargai ngono lho. Kinten-kinten pinten jenengan? 120 sak klosone kersa. Lah wingi ning Jenegara rel bengkong 20.000. Wis, malah rumah samu apa? Ora. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Cahyo, Pak Cangik nggih. Nggih. Atase awake dhewe Betul, Truk. dagelan desa iso nyengkuyung ning adicara teng pundi niki senori. Senori Wah, nggih. bombong banget rasane ngatiku, seneng banget. Luar biasa. Luar biasa. Oh, gumunku siji, Truk. Apa? Sakmene mbane ado madhep rene ya, Truk. Lah yo aku dhewe gumun kok. Nih, walah ana siji, Truk, madhep rono ya, Truk. Ndi? Wah, nguyuh bae. Wah, lambemu. Lha kuwi malah apik kuwi. Lho. Apa? Sangar jebule wong senori yo. Lho, kok iso? Ana anak mangan mboke kuwi pojokan kuwi. Oh, iya to, Truk. Ngemiki ding dudu. Cah cilik ngemiki. Lah, kok. Bu, njenengane ngemiki ampun teng mriki. Lah ngapa? Lah, kula niku kangen mie, Ce. Wah, lah. Nggih. Tuku sapi ning kutha Mekah. Muga-muga warga Senori banyak berkah. Amin. Nggih. Amin. Tuku sapi aneng kutha Temayang. Muga-muga warga Senori semua panjang. Panjang apa nih? Nggih, sok samu barange panjang sedaya. Oh, lek utange panjang ya ora apik no. Nggih, muga-muga tuku sapi kalian kembang boreh. Muga-muga warga Senori utange lunas kabeh. Amin. Nandur senori. Alah, Kleru. nandur sapi. Alah, sapi mbok tandur tuku 5. Nanduri. Ya loro kabeh Lah. nyonyok sikil. Tuku sapi. Lah apa dia duit? Kae ana banci. Lah, kowe iki senenganmu sing apik, uluk salam ki sing apik. Lah ya aku pe pantun mosok ora oleh. Ya pantun. Pak Cahyo Kuntadi ngasta baju ada benik. Terus? Utawa peteng-peteng. Apa nek kuwi kok angel men. Benik sing peteng-peteng. Wah, kowe iki cangkeme. Pak Cahyo Kuntadi senangane metenteng. Oh, apa kuwi? Sedaya warga Senari klodungaken meteng bareng. Hus. Dongane iki sing apik ora ngono kuwi kok. Ngopo nek? Ya mesakne sing adi-adike kok meteng ting klembol. Loh, Aku dintai ning kene. Dalam rangkane apa ki Mas? Ayo. niki Nggih. HUT yang ke-74 warga Luar biasa. Senori menika. Wah, HUTRI nggih. nggih niki ngagungaken rasa syukur tumrap penjajah-penjajah rumiyin ku sampun dipun sirnakaken sedaya Nggih. kalian para pahlawan-pahlawan nika. Lah sakniki kantun
bersyukur pendak tahun ini ngadani syukuran wonten kecamatan mriki. Untuk mengisi kemerdekaan. Betul, leres. Semua niki gumantung sinten Pak Sudarto. Oh, Pak Camat. Nggih, Bapak. Pak Sudarto kalih kula, Mbah. Nyuwun sewu Bapak Ibu. Kaya iya. Kula niki bagong teng mriki. Nyuwun sewu Pak Cahyo. Nggih. Kula teng Rengel nika wah mboten usah bingung. Benjing nek badhe tindak teng Rengel padosi mawon daleme Pak Camat niku pundi ngoten mawon. Kowe camate Rengel. Kula rakyatipun. Ngono wae kok ngujubake rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kawasa. Nyatane apa? Betul. Bengi iki manunggaling kawula karo Gusti. Betul. Satuan dan kesatuan kudu dijaga. Gaman sing paling ampuh namung kesatuan menika, Pak. Nggih, Pak, kesatuan dan persatuan. La in sakartum la azidanakum wala in kafartum ina azabila sadid. Pucet nih. Mboten dunung ngaji kok niku. Ah, nggih ta. Artine napa niku? Sinten mawon sok sapa sing gelem syukur marang kersane Gusti Allah, nikmating Gusti Allah bakal ditambah luwih gedhe. Ning sapa sing gelem kufur marang nikmating Gusti Allah, malah diwenehi azab sing luwih gedhe. Kuwi. Rungokno iki. Ya Dadi karo ndagel karo ngaji ngono kuwi. Nggih. Luwih-luwih iki ning Senori lho, iki kota santri lho. Ah. Partisipasine Pak Yoyok mau. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wah, hebat. Kowe ngaji kaya ngono kuwi wis mletik ngono kowe. Sok kemedhe, sok sombong kowe. Iki lho petang taun bro ning Pondok Gontor Ngawi mangsamu. Ngaji. Wah, bakul kerupuk ning kono. Wah, Yo lambe kok. Nuwun sewu Bukesi niki rencang kula lho. Bukesi iki. Saderenge Pak Cahyo niku. Ya, mantan kula niki. Oh. Mantan apa le? Mantan pacarmu? Wah, majikan kula. Oh, alah nggih. Matur sembah nuwun Bu Nuwun Kesi. sewu. Nggih. Nika lebu ngajine sing mboten kesupen jenengan. Apa? Nuwun sewu nggih. Sing di. Apa iya. Wah, niki serius Pak Yoyo niki. Elok. Wah, tempo jan kaya gajah duduk malah niki. Malah apik gajahe to, Pak. Sekodi. Lho, estu nek kula gajah nek ngeten iki mboten gajah duduk. Apa? Nek kula malik ngeten iki lho, kados gajah tenan. Wis aja wis. Buntute. Aja, Aku nyawang ra mentolo malah Aja. ya. Kuwi apa telale ora telale kok. Lah iya, buntut. Iya, Ngaji sing apik, ngaji sampe. Nyuwun sewu nggih Bu Kesi, Pak Cahyo. Mangga, nggih. Nggih. Pak Anom kecil. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nafase ditata sik, piye rapi iki kota santri dunung lafal hadis samubarange dunung. Nek nganti kowe kleru ngisin-ngisinke panjenengane Bapak Yoyo, wah tenan. Nafase diunggahne didukne, aja nganti seling surup. Tur dasaripun menika live streaming. Leres gitu. menika. Piyai sak donya Luar do mbresani. Nggih, Lester Premium. Yen nganti sampean ku nembangi utawa le kira elek, Ngoten niku nggih. sampean jeblok tenan kok. Wah, Nggih. hati-hati cangkem Saged mulai. spiral. Viral. Viral kok spiral. Terkenal niku lho. Pak. Nggih, viral. Nggih. Sur menehe kene iki hati-hati tenan, tak elingno. Nom tuwa, wah iki dunung ngaji kabeh lho Le. Aja nganti kowe ngisin-ngisinke Wah, adikku lho. Pak Darto ini luar biasa. Mbiyen Domongi kok. kanca sak bangku kuwi. Senori iki nggon pondok Kota santri. kota santri. Oh, tak tembak dus. Dajal pengen ro apa, Bang? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kok. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sakale menghayati nganti kaya ngono kuwi. Kula kuwatir mungkin mantuk cangkeme dikrutuki watu wong akeh niki. Nggih. Terus Unjal ambekan melih. ya tarik napas. Alif wataka alif kasroi alif dama Dibaca a i u. ngono kuwi yo gampangan lho. Ha ya lagi dasar Ngaji aku ya. kok. Duh, Semua ngaji itu mulai dari dasar sampai yang tersulit.
Iya. Kados kula alif teka dibaca alif kasro dibaca i alif domau dibaca u dibaca a i u. Yo, Aku iki urip. ono maknane ayu iki. Wong urip iki kudu golek gendaan. Hus. Iso gendaan iki lho. Maksudnya gendaan ki nyuwun sewu. Panjenengane niki kepala sekolah. Heeh. Niku kan kejaba kepala sekolah nyuwun sewu Pak Cahyo. Nggih. Niku panjenengane nggih usaha jambu. Panjenengane Bapak Sudarto nggih. Mboten kepala sekolah. Oh, Sedang pas sekolah nggih. usaha jambu. Usahane duwe jambu. Jambu. Ya sak liyane kepala sekolah, kerjane kepala sekolah ning duwe sampean duwe jambu, usaha jambu. Jambune opo lho? Darsono. Pak Darsono jualan jambu Darsono. Kuwi jenenge terakhir Pak Darsono. Tapi luar biasa sekolahane ombo, Mas. Wah, ora umum sekolahane. luar Gedhe biasa jos. Pak Cahyo. Apik. Sekolahane ombo, Mboten umum. AC ning sayange siji, Mas. Nganggo sayang barang. Jedinge gak ono ciduke. Lah kowe iki. Wong kok ngopeni tekan ciduk. Aku bingung mau. Kowe sek luwung tanpa ciduk. Terus Aku mlebu jedenge malah ra nek lawange. terus kowe piye? Ana lawange cilik ngono kuwi wis separo ngono kae, ora ana kancinge. Heeh. Aku bingung ngarep pipis ta aku ki mau. Iya. Disi-disian karo Pak Heru Timbul kuwi, sing Terus? ngendang kuwi. Disi-disian. Aku sik masuk. Wis kowe sik kowe sik. Aku mlebu sik, cedet. Biar ki lawange ora ana kancinge aku terus Iya. piye? Akhirnya ora kentekan nakal. Terus? Dasar wong lanang ora kebingungan. Piye? Terus lawang tutup jebret, Ya. aku ngekane katok kae. Terus Terus wayahe pipis kae ta? iya. Terus iki tak ganjel sikil ngene seret. Lah bareng ngono tuh. Kowe iki Terus? ngopo to kok? Kok kaya kirik? Ora let suwe Bu Kesi teko. Jediet. Lah, Dobrak. Waduh iki. Bu Kesi terus wow. Kaget Bu Kesi marahi roh aku ngono kuwi. kok wawu to, Mas? Terus tak seneni. Au. Heeh. Au. Kaget jawabane roh aku. Bu Kesi niki mboten wawu niki alip aku ngono. Alif, Pak. Ngene iki lho saru, niki alif tekah aneh mau. Ora. Lho ning aku luar biasa lho, Mas. Piye? Nadyan aku petang tahun teng Gontor. Hmm. Sampai aku ki santri sing teladan. Wah, dodokku saiki tak tato. Apa? Masjid. Kok enek-enek ae tato masjid. Metek kok. Ojo. Santri luar biasa. Buktine apa? Niki dodo tak tato masjid. Terus Weteng tak tato beduk. saking bektimu karo agama ya Wah. awakmu tato pengen tatonan nganti mbok tato Tak beduk tato beduk. karo masjid. Nah, Terus? Wah, lah terus lah ngisore kuwi enek tabuh beduk. Ora caturan. apa iki? Kali mlampah nggih, Mas. Nggih, Nah, nggih. menika Oke, wonten kita mlampah pamundhut. terus niki. Nggih tegese ya karo Mlaku iki Nembang tegese karo Tembang. Banyol ngono lho ya. Nggih. Dari Bapak Camat, Bapak Ndan Ramil dan Bapak Kapolsek nyuwun gending bangun desa kalian Sri Huning. Waduh. Nggih. Ugi saking Ketua AKD Kecamatan Senori, Mbah Tomo. Nyuwun gending setya tuhu bawanipun Mbah Tomo. Nggih, mangke kula aturaken sik. Siap. Nggih. Kedap tasih setunggal, sik wacane pisan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu Limbuk Bolor napa niki? Bolorojo. Bolorojo saking Malo Desa Sidoarjo. Nyuwun gending ali-ali watu katampen gending STNK. Setengah tuwa ning kenceng. Waduh ya apa iki nggih. Lagu saiki ki aneh. Nggih, amarga gending menika saking Kabupaten Blitar pramila sing nembang sindene saking Jagat Kidul kok Kidul malan. Kagem sedaya penonton matur nuwun wassalam. Nggih. Oke si kancanana Mas Petruk karo Mas Bagong. Waduh Ayo, iki. tamen ning tengah. Aku dikesiku nek iki le. Ayo, coba ayo. Kesiku le nek iki le. Jangan Hati-hati le. jangan ketawur kali saya ya. Ya, heeh. Dedek, dedek. Turun. Nek wis krungu gamelan mentaram ngene iki, wong telu, Bu Kesi,
kowe karo aku. Lah terus Kok kelingan kaya jero kerobongan toprak kae. lah dalan. Dadi apa iki upama figur ketoprak dadi apa? Minak gojing. Loh. Minak jinggo ya ora to lele. Minak jinggo ki lanang no. Lanang kok. Iki setri napa jaler? Ya Allah ya Allah. Bu Kesi. Asli sungkan tenane aku Bu Gasi. Pangapunten Bu Kesi. Ya Bu Kesi ben salam se kagem Nggih. Pak Camat, Nggih. dan Ramil, Pak Manggaken. Kapolsek lan sedaya para lenggah. Ya, Bu Bapak Kesi. Bapak Darto wilujeng dalu. Nggih. Nandur nangka damel tuku benik. Apa neh Pak kuwi? Darto kula nyon dhuwit. Lah urung-urung kok. Oh suruh-suruh kok dremis. Saru ning kene njaluk dhuwit Wong ki saru. ngemis ki ora oleh. Mas saru dagelan kok. Kaya wingi aku ki ngemis malah kuwirangan Pak kula niki. Lah ngapa? Kula niku ndongakno tiyang. Hmm. Winginane Tuban kan badhe pergantosan niku to napa lurah niku to Nggih. pergantian lurah niku. Nggih, Kula pilihan niku lurah. teng pasar Senori winginane kula niku ngemis. Hmm. Delalah kula niku diparani tiyang gedhe dhuwur ngaten, ndamel putih-putih nika. Oh. Seragam putih, celana putih, kopiahan putih. Kula dongakne. Kula sak niku kan diwenehi 50.000 kula. Nggih. Ngemis niku kula disukani 50.000. Terus Terus kula dongane, alhamdulillah Pak, mugi-mugi benjing wonten pilihan lurah jenengan dados lurah Pak. Kula malah dipisui nggih. Sebab Lurah matamu aku camat dados lurah ngoten. malam melorot Malah ya. ra karo-karoan kula niki. Ya Bu Kesi, ya Monggo, Bu matur Kesi. sih. Nggih. Nggih. Saderengipun nembang kepareng badhe matur. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit Madangkara lan wakilipun ibu-ibu Waranggana ingkang cantik-cantik menika lan wakilipun bojo kula ingkang ganteng dhewe Mas Cahya Kuntadi. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng segenap panitia pagelaran wayang kulit khususipun Bapak Kepala Desa wonten ing pundi niki wau? Senori? Sendang Senori. Sendang Senori. Nggih. Tuban mriki. Tuban. Nggih. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dalu menika bojo kula lan kanca-kanca panjenengan percaya Pak nglipur warga ageng wonten ing mriki. Nggih. Saengga saking rejeki ingkang panjenengan paringaken lumantar pagelaran wayang kulit dalu menika kula nderek ndedonga mugi-mugi warga Senori khususipun lan Tuban umumipun tansah manggih katentreman lair batin. Amin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Keselamatan donya prapteng akhir. Amin. Dene taun ngajeng wonten ing Senori mriki tambah rezekinipun. Amin. Sampun kesupen para kepala desa nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Iya. Tapi Iki Petruk sae napa sae? Hus. Tapi niki saestu lho Pak Yoyo. Dek Pripun? wau, teng wingking niku kala wau bapak-bapak perangkat sami ngempal, Nggih. bapak-bapak camat sami ngempal, bapak-bapak kepala sekolah ugi sami ngempal. Niki wau sonten dipun gunggung jenengan saestu. Nggih ta. Wah, dalang iki jos, kerawitane hebat. Terus jeng ben niku do napa? Do rasan-rasan niki wau. Ngene Pak, sok ben nek perpisahan sekolah iki ayo do nanggap son wae. Hubungane karo aku apa kowe? Lah nggih niku lho, kula sing bingung niku. Aja ngono lho sing bayare iki kono awake dhewe. Iki pamundhut Sri Huning. Ayo Oke, gandeng. Mama. Menika lak wonten Tuban. Oke. Monggo Sri Huning niku mesti ka Tuban. Oh, jelas. Karyanipun Ki Haji Sukron Suwanda sing Nggih. nembangke mantune wedok. Waduh. Ayo, Lho, nggih. niki mantune to? Nggih. Inggih. Sing garwane sinten? Kan kathah. Yogane niku Bapak Sukron niku kan kathah wonten Mas Pur. Terang wonten- iki genah bojone kok ya dadak Loh. takok lho. Oh aja ngono. Oh niki bojone jenengan to? Nggih ngono ora. Iki wis segelan, Mas. Sampeyan yo mripate yo rada waras. Nggih. Aja ngono. Pripun Mas Petruk? Duh, kok ngene. Hmm. Mas Cahyo luar biasa lho. Heeh. Apa yo? Kuwi pangkate magister seni. Oh, Heeh. Lho. Tapi nyuwun sewu Mas Cahyo. Nggih. Niki nggih DRS niki. Waduh, Dokter Andes. Aja dikandakne to. Ngene isin ki lho. Nggih. DRS singkatane napa? Dokter Andes. Mboten. Napa? Duda rada suwe. Oh iya. Kowe Wah iki. Nggih. Ya Bu Kesi, ya. Nggih. Sawani riyen, enggak. Saderengipun nembang kula ugi badhe menyapa Oh, nggih. penggemar wayang kulit lumantar streaming Kuntadi Channel. Menika dalu menika penontonipun kuatah sanget ingkang mirsani Kuntadi Channel Pak Dalang. Jos. Nggih. Matur nuwun, sugeng wungon, mugi-mugi dados rana panglipur panjenengan wonten pundi kemawon. Nggih. Matur nuwun. Ya. Kalau mau napa? Sri Uning kali. Putri
Lestieng warani Suarane janji ungkul. Sip. Nggih. Sri Huning Mustika Dom-dom. Kula sebenarnya teng mriki ndredeg Pak Tayo. Lan apa? Lah niki lho, dodok kula iki jantunge ketok. Kok iso? Nganti ngono kuwi obahe. Ya ampun, Mas Bagong lucu nggih. Lho, monggo dipek. Niki lho, iki kok iki apa ya? Gebog boto apa lengen ya? Niku Kok tepuk sakmene basa. gedene ya Allah. Iki to. Iki lho weteng apa ya? Beduk, Apa? Mbak. Oh, beduk Mas. Lah niki tabuhe. Wong bedhok kur trimo gambarane kok. Ning Jare Mas Bagong- gajah jare. Non, Jare wetengmu gajah lah isine. ngeten iki yang penting das buluse mboten metu ya, Pak. Tapi kula kaget ya, Pak, bingung. Apa? Niki lho Bingung kok piye? enten ya ireng itu. ampun. Kuwi apa Gila lho, Le? aku. Aku ki lan mudeng awet cilik lho sampai saiki eneng wae. Iki Apa penyakit apa to, Jon? Aku dira dunung aku yang duwe kok iki lho. Kowe yang duwe. Kowe yang duwe. Iki sesuk do ning dokter wae sesuk. Nyun sewu Bukesi iki kagungan. Kasih. Beresin cak kamu. Ora usah ditakokke ngono. Ya Tidak ampun. ditakokke ora. Cah, kok. Aja diketok-ketokke ning ngarepku to ya. Aku ya nyawang kaya ngono isin aku. Oh, Lho, aku. ora perkara isin asline Bu Kesi. Paling Napa? pirang-pirang dina Pak Yoyo ibu ajudan terus nganti lali rupane ngono kuwi. Deh. Yo. Monggo. Labuh tresna prateng laya Bukesi nyuwun sewu. Inggih Mas Bagong. Tanggal sekawan September kosong mboten. Tasik kosong Mas Bagong. Arep apa kowe? Pripun? Tasik kosong. Alhamdulillah. Arep apa? Kula nggih Napa? kosong kok. Loh, tak kira pe nyalang. Kula nggih kosong. Dadi padha turune omah. Ya istirahat, aja tangkapan terus. Kesehatane dijaga. Nggih. Nggih. Neno. Yo. Tak beranggung bojone Nonano. bebila wirat maya Don urung rangi rasri huning gundul. Gugur ngono. Pilih. Waune nggih gundul. Nggih. Lah ki lho Le bokongku nyo. Nyapa malah jagongan karo penonton lho. Njaluk bae bokong kok terus. Monggo Bu. rangi rasri huning gugur. Cengkoke lele sip tenan. Layak Pak Yoyo sampe
Ayo Le, terus Le. Wah. Waduh. Wah, elok tepuk tangan untuk anak ini. Hebat, hebat. Luar biasa. Oleh ngematnya saestu, Pak. Wah, Sip, modele iki lho kaya wong mendem pinggir dalan kae. Loh. Wah, mentem. Luar biasa. Ya dintekne sik, entekne sik. Ya. Yoga Ardi Hamzah. Ah, iya ya. Yoga Ardi Hamzah. Ya isa kartum lek itu aku. Oh, rara kuwi. Ngono. Yoga. Ya ga, Monggo. nek ga, ya. Katresnane wirat maya Le keter lho tangane lho. Dangdut ya. Ya, pal. Ya. Ayo Le. Pur. Yoga hebat. Luar biasa. Ayo Bu Kesi ya diparingi. Ya Allah Le, kok pinter men. Tak takoni. Bapake sampeyan apa seniman? Napa? Pripun? Kuwi apa kuwi? Nggih, napa? Nggih. Nah, ngono to, nggih sing cetha ya ora Kok Bu Kesi bingung ndak dikira sapi beker. Bapakipun seniman. Asmane Pak sapa? Sardini. Sardini. Sardini iki lho anakmu. Oh, layakno Pak. Lah Ibuke seniman kian. Seniwati. Boten. Asmane sapa ibuke? Lasmiati. Oh, Lasmiati. Oh iya, Lasmiati. Mas, dodol Sampeyan kelas. kelas piro? 5. 5 SD nggih. Nggih. Cita-citane pengen dadi apa, Le? Dalang. Hah? Kowe arep nyanyi Pak Camat kowe arep dadi dalang. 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 Apa iso mulahne wayang? Iso.
Jajal aku pengen roh. Nyo. Iki apa? Cakil. Ini jajal polahno. Ini aja go mulih lho ya. Polahne sik. Lah ya kok maringi ringgit tok padha karo bocahe. Heeh. Oh. Oh. Salah. Boy, yo wangil temen yo. Lah pancen mau golek dhuwit iki angel kok lele. Ayo. Ya Allah cakile kademen. Saiki iki, koprol. Ayo koprol. Ayo. Jajal. Ayo. Angel iki. Oh iya. Tombe golek dhuwit iki angel kok pancene enten to. Awas lho, Le, awas lho, Le. Ah, ya, nek. Luar biasa. Koprol nek. Iya. Awas. Kena. Iya. Yo. Wes, aku ndak kalah pasaran kok ndak. Oh niki bahaya lho Pak Yoyo jenengan malah. Niki bahayane becene. Tepuk tangan untuk yoga luar biasa. biasa. Multi talenta. Ya Allah Le, juga. Buka sih sangoni yo. Aku ra mentolo kok ene bocah pinter berbakat. Dek cilik imut andeng-andenge gedhi buka sih ra mentolo Le. Nek tak paringi sangu nggih sangu sekolah lho ya. Yo, sok nek munggah panggung celanane aja Adidas ngono kuwi ya. Enggak nggih celana sing apik ngono, batik apa jarik ngono ya. Heeh. Tumbasne celana sok. Lah niki olahraga ya Mbak. Sesuk nomahku tak kei kain. Le. Iki apa? Abang apa ijo iki rupane? Iki Lah, apa? cepete ngerti dhuwit. Iki apa iki? Sik iki kekekno. Oke. Iki lho. Tuh Le. Ya. Iki karo iki akeh ndi? Iki karo iki akeh ndi? Akeh sing ndi? Ngene oleh. Merah. Ngene oleh. Niku akeh lek jenengan paringe kabeh akeh, ngundang. Yo. Paringne kabeh iki. Ngono. Pinter men ta bocah iki. Ya Le, iki tak sangoni. Tinggo sangu sekolah. Aja nggih sekolah sik, nggih tuku celana sik ya. Lah kok. Iya, ben ora Adidas ngono ya. Iki nggih sangu sekolah. Engko aja dicaoske ibuke lho ya. Engko dicaoske ibumu kok enggak nggih bayar lebon panci. Dadi nggih sekolah wae. Iki tumbas jajan ya. Sinau sing sregep, sing pinter ben besok iso dadi bocah sing miguna tumrap bangsa, agama lan budayamu. Amin. Iso ngaremake jenenge keluarga lan Amin. negaramu. Dadi bocah sing pinter, sing bermartabat. Ya Le ya. Nggih. Sampun matur nuwun. Wis sing dua Le. Sik. Kula nggih ngapa ndenten isin dagelan. Sik, Dik. Piro Apa kowe? 150 to. Mapian dagelan weton pondok kok. Ape menehi? Kowe iki tenan apa ora? Ora enek. Ojo ngisin-ngisini wong. Patah yo ngambil 100. Lah ora iso nyilih aku ki piye. Malah nyilih lho. Iki bakal ane Iya. bahaya, iki bahaya tenan iki. Dek. Nek nganti caki dadi dalan. Nyapa le? Nyapa? Oh, salaman to ya. Wow, Allah. ternyata tapi tak kecil kira arep kurang. ngenteni aku dalang ora. Celanamu aja Adidas ya. Ape sekali lagi tepuk tangan untuk Tepuk yoga. tangan, Mas Yoga. Wah. Niki mujudaken wonten senori mriki sampun wonten trubusan-trubusan ngeten iki. Oh, nggih, Seniman. nggih. Wah, hebat. Trubusan, ini jenengan trubusane satru niku. Nek nggih. kula trubusane satu mungsuh lho. Ah, iya, nggih. Selanjutnya ya Mbak Dora Hungaria, pelok niki. barang, nggih. Wah iki le. Luar biasa Mas iki. Nggih. Iki kelebihan iki. Kelebihan piye? Lah kuwi kok ana terong ning kene gedine. Irung kuwi kok. Piyayi saka Hungaria, Mbak Dora, biar orang Senori Tuban sini tahu dan percaya bahwa Anda benar-benar orang Hungaria. Betul. Ucapan selamat untuk warga masyarakat di Senori menggunakan bahasa Hungaria, ya. Wis to, mbok kok apusi ora nek sing protes. Ora ana sing dunung. Yo. Coba. Jó estét kívánok mindenkinek, szeretettel üdvözlök minden szenóri lakost. Jó szórakozást kívánok a Vajang előadáshoz. Ezen alkalommal szeretnék mindenkinek boldogságot, sok sikert és hosszú életet kívánni. Iya. Bose to. Kiwani dodolan martabak kono mau. Ora dunung aku. Kiwani apa? Kiwani itu apa, Mbak? Kiwani itu apa? Terakhir tadi kiwani itu apa? Kiwani. Itu seperti keinginan saya. Oh, keinginan saya. Ya. Oh, kalau bapak itu apa? Bapak bahasa Hungaria. Baci, Baci. baci. Lek banci lanang ora wedok ora. Oh ning kono jebule Baci, bapak. Oh, kalau ibu apa ibu? Nini. Nyeni. Ya. Oh, meh padha lek kene Nini ya. Oh iya. Aku seneng bapake malah apik. apa? Haji. Basi. Iya. Bapak kok gebres. Haji.
Banci. Banci. Kalau pelok barang mau nembang apa? Kelinci ucul. Kelinci ucul? Ya. Oh iya, kelinci ucul dulu ya. Pakai bawa ya? Ya. Oke, siap. Wau wonten pamundutan Nyidam Sari, Bapak. Nggih, mangke bar niki. Nggih. Nggih. Ayo, Rek. Nggih. Alah, kok welik lek kesuwen. Gak sabaran like. Ya, Mbak, Dora. Aduh kelinciku ucul. Hebat, tepuk tangan Hongaria. Wes. Kula kagum lho. Wong Hongaria Hongaria. Hongaria kok poso-poso barang lho. Poso piye to? Lah niki poso, Bang. Poso piye to? Abape badhek kok kene. Hus. Ngawur wae. ora. Ngapur wae kowe iki. Ayo. Mangka iku dadi kateres Mantra-mantra wong Hungaria. Ayo. Langge kok saged ngeten iki, Pak. Langge. Dik aja nglamun. Kok nglamun duit 150 atuh kok apa? Bening itu celana. Nanano. Kalata pondok Sepisan malih nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Dora dari Hungaria. Hongaria. Mboten kesupen kelinci ucul menika dipun kintunaken sedaya warga masyarakat Senori nggih Pak Dalang. Nggih, leres. Nggih, mugi kados jambinipun saya. Amin, nggih. Monggo Mbak Dora. ngubengi kota sateruse iki sedesa marga aku anggoleki sing gak tresnani kelinci kucul Surabaya terus neng Bali mangulon ngonyang Bangkante Pur. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Dora, Jorvi. Ucul. Luar biasa saged ngoten nika, Mak Cangik. Nggih. Menika saking Ketua AKD Kecamatan Senori. Nah, menika setya tuhu badhe dipun bawani kalian Mbah Tomo. Wah, nggih, monggo. Mbah Tomo piyambak. Nggih, monggo Mbah Tomo mriki kempal kalian Mas Petruk kalih Bagong mriki Mbah Tomo. Monggo Mbah Kung. Sepundi monggo? Nah, iya.
Panjenengane Mbah Tomo kalih Bu DRA niku sing mboten nate pegatan. Wis sapa neh? Bu Sakinah Hamadah. Kusnul Khotimah. Kundul patoso kemblengan. Monggo Mbah Tomo. Kemblengan. Aku nglempang segane kekisahan. Sekali lagi. Kundul patoso kemblengan. Yogi wakoso kemblengan. Wako lempang segane kekisahan. Wako lempang segane kekisahan. Monggo. Nuwun sewu Pak Dalang nggih. Nggih, Mbah Tomo. Nggih, nuwun sewu. Oh nggih. Nggih. Gareng Pak Bagong. Nggih. Panjenengan ingkang akrabipun Bung Tomo panjenengan nggih. Alhamdulillah nggih. Nggih. Kalau Napa nem- ketua PKK? Alah, kalau nembung Oh, samake pun tuwek elek nggih gantos Mbah. Ae, nggih, nggih, nggih. Nuwun sewu Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek Nggih. nggih. Nuwun sewu sedaya kemawon. Niki wau kok rada wonten tulisan ngoten niku lak kepeksan ngeten niki. Nggih. Nggih. Ngapunten nggih sedaya kemawon niki belajaran niki. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Pelok 6, nggih. Pelok 6 nggih. Nggih. Setya tuhu nggih, Pak Tomo. Nggih. Nggih, nggih, luar biasa, nggih. Saya apa? Nggih. Pamintaku kira-kira nggih. Amintaku. Semonten, nggih. Panjen yo PKK tadi. Rada ndredeg niki. Nggih, Ngapunten. menapa-napa. Niki lho sing ningali piyai-piyai sari ngembat sedaya niki singgahan parengan Bangilan niki lho rada ndredeg. Nggih, mboten napa-napa. Lho, lak putuku nang. Nggih. Nggih. Lha niki put wayah ingkang wayah. Oh, dadi mangke duwe diparingi jenengan no malian. Alah. Insyaallah mboten. Mboten. Pamintaku. Ngoten nggih. Nggih leres. Laras. Nano Dimasitase jenengan yang dikancani sinden kersa mboten? Kersa mboten? Monggo. Kersa. Yo diajeng putra daerah Tuban saking Kerek menika. Alhamdulillah. Nggih, ning eling Mbah niki putu jenengan lho nggih. Tutup piyambak lho, Mbah. Kerek nggih. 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 Ngandhap nggih, ngancani Mbah Tomo. Masyaallah. Nggih. Luar pun swidak 5 Pak Dalang. Ah, swidak 5 niku lak weteng munggah. Lho lah, ngoten nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Ngeten niki alise nek ketel. Nggih. Mesti ketel, Mbah. Oh, masyaallah. Apane, Mas? Kuwi ngomong apa to? Rezekine ngoten lho, Nuwun Pak. sewu Pak Kapolsek nggih. Ampun meri kali Pak Dan Ramil niku pun rasan-rasan. Menika diajeng Candra Mulya. Nggih. Paring asma? Diajeng Candra Mulia. Oh, nggih. Berarti Kula warga. putune jenengan, Mbak. Oh, jing. Mengke nek wangsul ampun kesupen Oh, nggih. jing, mungkin ngojek niki mangke. Nggih, wargane Pak Sugeng niki nggih, Mboten. Pak. Nggih. Gojek. Nggih, dalem baleni nggih niki nggih. Nggih. Pamintaku dimasitase Mau pas jenengan ijen dereng enten Mbak Diajeng le nembang sajake kok ora semangat. Nggih. Bareng sakniki waduh gandang banget nggih. keringetan niki Pak Luar Dalang. biasa. Neno. Ya. Atut runtut tansar runtung Vibrane luar biasa, Pak. Nggih. Kados wong ngandan. ing sarina sawengine Nggih. Oh pamit diselani genduk niki pripun? Ayo, Nduk. Ya. Monggo diajeng garwanipun kathah. Iya. Kata. Heeh. Lah apa sampean bareng to? Lah, aku ngene iki karo Mas Seno ya ganteng aku tadi, Dik. Sopo to Mas Enoi? Dredeg Pak Camat niki. Ampun dredeg, Bapak. Ayo. Ya, Jeng.
caketing ati yen cedhak tansah mulang sida hasitu mindo mimilan mintuna ayo ayo dimas ana tepi wajib situasi nyuwun tepuk tangan kagem Mbah Tama para kadang. Wah, jos nggih, nggih. Langgamipun? pun langsung Monggo. gitu mawon. Oh nggih, ayo monggo. Ya Nak, ayo. Aku kang setya satuhu wedi yen nganti saiki peteng kapapak obor sumunar andika pangayomanku lair batinku wis nyata Ya. Tandha yakti pasektene rike Mugi lestari. Bapak ibumu lah anu ta, mresani ta, nenggani ta. Nggih. Ayo salam sungkem karo Pak Buke, yo. Nggih, saderenge sugeng dalu kagem sedaya ingkang sampun mirsani, kagem Pak Camat, Nggih. lajeng Pak Pak Dan Ramil. Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek. Pak Kapolsek, ingkang mboten kesupen ibu kula kalih bapak kula ingkang sampun nenggani matur nuwun Pak, Mak. Nggih. Emak. Nggih. Oh, alah Lha mak. kula nggih tiyang desa lho, Ayo, Pak. asmane sapa make? Yuni Lestari. Wah, apik emen Yuni Lestari Nggih. nggih. Wilujeng Sepados dalu. prisa Bu Yuni mang jumeneng penonton mriki sepados prisa. Pun pundi? Oh, mboten kersa, malah dadak malah. Mak kula wayu no, Pak. Wayu. Ayo yo lumrah wong sampean yo cantik kok ya, Mak. Wilujeng dalu Bapak Mara Sepuh. Sapa, Gong? Dah, niki calon kula. Oh, alah. Calon apa? Sip-sipan. Nggih, matur nuwun. Sampun gula wentah kula, ket kula brojol. Jajal. Ngantos sakniki kula sak menten niki, Pak, Mak. Kula nggih biasane diterke ngantos ten Solo kalih Bapak, Pak. Ngepit. Ngepit. Nggih. Kejan motor. Nggih, Pak. Yo alah mesak ngenduk, Nduk. Kula niku kula dijak terus ben kula saged tumbas
Mobil. Amin ya rabbal alamin. Kelingan nek mobil kula. Sing setire bunder ya, Nduk ya. Kula kelingan mobil Pak Cahya. Ngapa? Kalau wingi kula gak kebelet pipis. Lah teng gurine mobil. Lha ape mlebu kok mobile miresik lah dalah. Lah iya. Ya nah. Mugianto barakaing ngewidi. Oh iya. Ati kampung tansah limpah. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih, sembah nuwun Mbah Tomo, nggih. Ampun ngoten, Pak, ampun ngoten, Pak nggih. Mbah Tomo ampun ngoten to. Ampun sekedhik. Kowe wis diparingi ngono. Alhamdulillah matur suwun. Nggih. Sampun dipiknakane Pak Cahya. Nggih. Sakmenika gentos digebrak kalian artis kita Mbak Tutik. Ah ya saking Ngawi ya. Wow, nggih. Tutik. Ku tak tang ngono ya. Nggih ngormati Mbak Trihastuti Retnowati. Dados. Dados. Selamat malam Mbak Tutik. Selamat malam. Wis jak omongane kene kok madhepe rono. Oh iya, sampean ora ketok, Mas. Minta. Selamat malam Tak Mbak kira Tutik. sampean mau ke anu apa jenenge? Napa? Tong tanda tengah jalan itu loh. Lho, sorry no, awak dhewe omah kok. Omah apa? Omah kobong. Mbak Tutik. Hei ya. Ayah kamu jualan tembakau ya? Emang kenapa? Untukmu kuning. Kakek nginang. Nggih. Kok sik tak teko. Pripun? Ayahmu jualan cilok ya? Oh, kok tahu? Kenapa kamu bulat-bulat semua? Buntir-buntir kowe. Kabeh kok sarwa bunder. Mosok ta? Heeh. Haya. Kabeh buntir. Priwon Mas? Dalam lagunya Oh, iya. Lewung. Yo. Oke. Ya, coba kayak apa digebrak karo Mbak Tutik. Bersama Lewung. Cah Lewung penekno blimbing kuwi. Udah kuwi gong ngawut ae ora. Dudu ta? Aneh ta. Mangga. Mandangkara. Nggih, mangga dados Lewung. Yuk. Bersama Madangkara bergoyang hae hae yang asik buat pacaran. Ayo Ti. Goyang Noval hae hae.
boyo. Aduh modiar. Kesuwe gantung. Ayo, Ti. Wah. Nate apa salah kali. Jas, jas. Ciwalang kaji popok belek. Bakal nganti modar kuwi lho. Ora kuat goyanganmu, Ti. Ayo, ayo, ayo. Aku ora kuat. Ayo, ayo sayang yuk. Alah. Urung wayahe. Iya. Awake iso semono. Niki panganane batang kok. Yo, Ti. Sabda pamit